Ayo, sikile rodok cincin-cincin. Oh. Tolong lah tenan to. Ayo lo. Gayane nganggo tiba barang. Ayo iki. Ujane Jamal iki. Rodok nengah kene le. Tahan panas ya, Dek. Oh. Ayo Agoro. Ayo Jamal, saya tenanan. Ayo. So. Ya. Piye kurang piye.
Keluarkan kesaksianmu, ayo. Ayo, ayo, ayo. Ayo gentenan, gentenan. Ayo sapa iki? Mbah Freki arep melu sauta ora ki Mbah Freki? Ayo. Hey!
apa-apa sikile mlocot ora apa-apa sementing ana ayo. Pira kuwi? Lah kok digawa dhewe iki piye? Ya, itu tadi tutorial mutar otak itu seperti itu tadi ya, kawan-kawan namanya. Pira kuwi wonge lho? Lah ketok tambahan meneh lho. Ayo ketok tambahan meneh lho. Ayo, sembah nuwun, Pak. Matur sembah nuwun. Ayo, sing urung Ayo ki buri dhewe dereng, Pak. Pak. Buri dhewe dereng, Pak. Pak. Yang dari Irian Jaya dikasih, Pak. Pak, tukang kendangnya dereng. Pak, tukang kendangnya dereng. Iki sing ten kene nggih purun lho, Pak. Nggih. Niku penyanyi kula nggih purun, Pak. Wah, malah digawa meneh. Lewat belakang, Cak. Yo. Iya ngono. Yo. Loh. Salto sing tenanan. Abdul. Yo. Yo ya. Ayo Abdul. Iki lo Abdul. Tunjukkan pesona. Alah. Wes. Angel. Ayo terus. Lah tenan to. Loh, pakake boyo. Loh. Ya. Tak kira nanti pakake boyo. Lagek pindho lek wis goyang lho. Heeh, mosok boyo pakake boyo iki lho. Alah. Ya kamu dilecehkan ya? Ayo. Yuk. Ayo, Mas. Dewe. Ya kok tak ora iso jajan. Ayo le, bantermu nek salto yo.
Baris, baris, baris. Baris, baris. Baris panjang. Ya, siap. Ya. Salah dodol. Merah, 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 merah. Hitam. Bang, siapa ini? Anak siapa ini? Anak siapa ini? Kepindah sendiri. Wah, penyusup ini, aduh. Dari Papua, wah, jauh. Iya, itu jauh-jauh bantuan didatangkan dari Papua. Tapi kok kurang gelap? Ya udah digelapin aja sekalian. Baris, baris. Iki lek ra ngene ra do anu iki. Ya, iki kan hari ulang tahun kemerdekaan, ya toh. Ndi genderane? Nah, kae. Ya. Sana Pak, sana Cak. Iki aja muter ae. Ya. Ayo. Iki sikile nyapo? Meneng sikile. Ya padha ae wong kene ya panas. Ayo. Saiki baris ya. Siap. Gerak. Sing bener aja kaya ngono ta. Ayo isi-isine. Aku dhewe yo panas ya, Rek. Aduh. Ayo. Loncang depan. Gerak. Kak madep sing bener lah. Maju jalan. Loh, iki lah. Sik. Bener dol iki dol. Ayo, siap. Gerak. Loncang kanan. Gerak. Lah lak tenan to, kuwi diomongi kok. Loncang kanan iki alon-alon rada ngene sithik ngono lho, rada geser. Ya to. Lah. Hop. Siap. Gerak. Wes. Jajal kesaktianmu sampai sepiro panas gitu. Mau dikon gelar karpet ra gelem. Iya toh kemenyek ya. Ayo. Iki memperingati hari ulang tahun yang ke-81 hari kemerdekaan Republik Indonesia ya. Kuwi ketua hormat karo sang bendera merah putih ya. Kepada sang merah putih. Hormat! Gerak! Sebenarnya dul, tak bacok lho dul, sing tenanan no. Ayo, no hormat. Meneng sikile meneng. Nek hormat iki ora oleh tak bedil lho. Ya. Tegak! Gerak! Mau sayang ngono piye to? Ayo, ton iki kok gak muni ton, Mbok. Garap apa iki? Ayo. Wes. Sikile umup. Iya. Ayo. Balik kanan. Jalan. Jajali, bener ora ngono kuwi. Ya. Nggih. Ya ngono kuwi. Iki anake Jamal ya ora bener balas. Ayo. Ayo, Gek, dilanjut. Gek, lanjut tarik. Ayo.
kumpul kumpul. Ayo balapan. Iki jane piye to iku karepe piye karepe? Piye karepe? Mau salto bareng kok pada lari semua. Salto apaan gitu? Ya sekali yang penting salto. Itu yang lain. Biarin lah mereka mau maraton. Durasi. Mau lomba dia. Sama aja dah, ayo lanjut. Selesai. Ayo selesai ayo. Yo, tepuk tangan, ayo tepuk tangan sebuah terus. Ayo.